sumber kebahagiaan. Jadi sumber bahagia niku duwe kendaraan cepet canggih banter adalah punya tetangga, punya teman sing kepenakan. Maka kalau ada masalah bolehlah cerita sama teman, boleh cerita sama tetangga, tapi kudu ngerti batasan. Ora kabeh wong bisa diceritani masalah kita, ora kabeh tetangga kudu dicurhati. Sebab nopo? Kula panjenengan sedaya harus nutup aib. Ketika mau cerita kepada orang harus dipilih. Soale ora kabeh wong kowe lambene lambe bener, ana sing lambe branyak, ana sing lambe tumbak cucukan. Kene ana wong kerudukan tapi lambene ember ana. Akeh. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Sepisan maning. Kerudungan tapi lambene seneng nyinyir, seneng dadi tumbak cucukan, kerudungnya warnane sorry ya. Kerudung biru ora mumpuni tok. Bu Sartina kerudungnya biru kembaran ke. Baru kali ini anak pengajian punya ini nggo tumbal. Untung nyawangnya ra tersinggungan. Jajal nek tersinggungan mikir tek gletakna tek tinggal bali. Nek kan eman-eman ngamplope urung ketampani. Jadi kendaraan yang jadi sumber bahagia punya tetangga, punya teman buat curhate kula jenengan. Ning curhat ya kudu wong-wong sing pilihan. Kenapa kita harus curhat? Ora kabeh wong punya mental kuat. Ana wong gedhe dur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Tapi kekomong setitik langsung meriang gering tahunan anak. Awake kaya preman, awake kebek tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane sing kloget-kloget ngaji pikirane nganah-nganah. Awake kebek tato, badane kaya preman, tapi atine Hello Kitty. Ngomong setitik langsung setruk, rambutnya rontok. Mental orang tidak bisa disamaratakan. Maka boleh Anda curhat kepada orang, tapi pilihlah wong sing ison jogo amanah. Aja lambe-lambe tumbak cucukan. Biyen Siti Saroh garwane Nabi Ibrahim, kuatnya luar biasa, mentale niku jan jos jis. Jos jis sing lagi ora jas jus ora. Jos jis. Kenapa saya sebut mentalnya kuat? Karena ketika dinikah oleh Nabi Ibrahim berusia 36 tahun. Sampai Nabi Ibrahim umur 80 tahun, Siti Saroh belum kunjung hamil. Tangga tepar welah lambene banyak kabeh. Puluhan tahun bocor meteng-meteng. Ketenger sing lanang ora urip. Siti Saroh niku mentale kuat. Hari ini yang sudah berumah tangga belasan tahun, tahunan kok dereng hamil-hamil, tiru Siti Saroh. Walah, kuatnya luar biasa. Dan saya yakin orang yang berumah tangga sampai detik hari ini kok masih belum dipun paringi momongan, saya yakin dia mentalnya begitu luar biasa. Tepuk tangan disit kok, ngomong sing lagi berjuang garis dua. Dan jenengan sebagai tetangga, lambene dijaga. Ora samawi dadak ngucap macem-macem warna-warna. Nek nyon nembe 2 tahun aman. Anak nembe 1. Nek rezekine pancen wis kudune ge mlayu-mlayu ge bocah nyong ngurung rezeki. Tapi ngapunten, Siti Saroh niku lama-kelamaan dari omongan tetangga akhirnya ngucap karo bojo lanang, Pak. Bukan kula niki mentale tipis, wong kula niki pun dididik kali jenengan. Gusti Allah dereng maringi rezeki kepremaning. Jenenge anak niku areane Gusti Allah. Rahim niku areanya Tuhan. Kula wis diajari karo jenengan kon kuat, nyong kuat. Tapi kula mikir, kayane kok Gusti Allah nggone maringi rezeki maring kita ora lewat rahime kula. Lah maksudnya kayak gini loh Pak, pancen jenenge rezeki kuwi kan macem-macem Pak. Ana wong sugih
dunyane mblarah-mblarah, sabar nerima. Sing lanang pengusaha, sing wadon bidan, tapi puluhan tahun ora meteng-meteng anak. Tapi sing miskin dibalangi sempak tok meteng ya anak, Pak. Iya, kue kan bahasa. Sempok ana isine rasa nambah-nambahi. Sempok ana isine sambal isine. Iki kan bahasa simpele lho, Bu. Sing sugih walaupun rezekine dunyane akeh, bandane akeh, urung diparingi jatah rezeki anak, tapi sing melarat rezekine anak gampang ya anak. Mulane kula mikir, mungkin kok Gusti Allah maringi rezeki anak ke kita tidak lewat rahim saya. Mungkin dari rahimnya orang. Lah terus maksudmu? Silahkan Pak. Wis puluhan tahun kita nikah. Kula izinaken panjenengan monggo bojo maning. Ya wong 36 tahun nganti 80 tahun hampir 30 punjul ora diparingi anak-anak niku durung diparingi putra. Akhirnya Siti Sarah menawarkan suaminya untuk nikah malih. Sampeyan kowe ngucap kaya gue nukang dasar endi, Bu? Aku ora pernah ngucap kaya gue. Aku ya tetap setia karo jenengan. Padahal ya Nabi Ibrahim dan karo seneng jane sedhithike. Ora Pak, nyong pancen kesadaran diri. Monggo Pak, golet bojo maning ora apa-apa. Akhirnya Nabi Ibrahim lah terus nyong gone golet bojo maning kepriwe? Sarate nyong sing tak golet na bojo nggon jenengan. Welah. Zaman siki 1001. Bukan orang anak, 1001. Anak tapi langka. Langka itu kan artinya anak, tapi jumlahnya setitik. Mulanya kalau di kamus besar bahasa Indonesia, harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada, tapi jumlahnya rapati akeh. Lah zaman siki wong wadon nawani sing lanang kon bojo maning, anak Bu. Adik kelas kula di Indosiar. Kula tahun 2014, lah adik kelas kula niku 2015, namanya Neng Mas, aslinya Karawang, Jawa Barat, nikah muda. Umur 19 tahun piyambake nikah dengan seorang kiai muda dari Ciamis, Jawa Barat. Piyambake yo muda, pengusaha, ndek pondok pesantren. Pokoknya pun sukses. Bareng dinikah Neng Mas punya anak 2. Bareng punya anak 2, Neng Mas niki langsung namani karo suamine, Pak. Kula dina-dina mulang santri, sampean mulang santri ngurus pondok yang ngurus usaha. Kula kuatos jenengan niku terbengkelai. Ayo Pak, saya antar jenengan teng Jombang. Kula mbiyen nggone nyantri nang kana, duwe kanca wadon. Tek nikahna sampean karo kancaku. Apa ora jos banget kowe? Diantar temenanan kowe, jos jis kowe jenenge kowe. Diantar temenan teng Jombang, nikah ijab kabul teng mriko, lajeng kancane nggih niku kancane Neng Mas juga diajak teng Jawa Barat, satu atap bareng-bareng ngurus pondok, ngurus bojo sak piturute. Niku wonten. Kula wingi cerita karo biyunge nyong. Anu yung biyunge ngertos ceritane Neng Mas, nyong cerita kayak gue Bu. Lah piyambake terus ngucap, aja seru-seru mbok krungu bapakmu. Nah terus nek mireng bapak kayak nopo? Walah bocah pandhe ora pertakenda. Nyong mau ngimpi. Ya Allah ngimpi nopo mandan dramatis nih ngimpi nopo mak? Nyong ngimpi bapak ngimpi. Jero ngimpiku bapake bocah nang wong wadon. Nyong takon, sapa mak yang pura ngerti nang jero ngimpi. Bareng nyong tangi, nyong ngimpi bapakmu bocah ndak mau wadon yo atine rasane kaya disilet-silet. Rasanya atine gue kayak diopong, pupu dilarang banget ya Allah. Yang pancen kan cuma ngimpi mak. Walah kowe maning ora ngerteni. Sedeki ngimpi atine nyong dadi lara. Lah isuk-isuk niku biyunge kula gawekna wedang. Bareng bapake kula medang kopi, bapake kula ditangleti. Pak, ki membengi mau wadon sapa? Bapake kula jan kaya wong linglung bingung wong wadon sapa. Memang bengi ora reng ngendi kok. Lah maksudnya wong wadon sapa? Coba bengi ngimpi sampean bocah wong wadon ki sapa? Ya mbuh. Wong kok sing ngimpi takon nyong. Niku mung ngimpi. Rasane atine jereke disilet-silet pemaring kaya temenanan Bu ya Allah. Niku 1001 wong wadon sing bisa seperti itu, sing akhirnya Siti Sarah mencari seorang perempuan, ketemulah wong wadon namanya Siti Hajar, budaknya Siti Sarah piyambak, pembantu asisten rumah tangganya Siti Sarah sendiri namanya Siti Hajar.
Cuma memang face-nya sangat berbeda dengan Siti Saroh karena tidak dari sesuku dan sesebangsa. Ternyata Siti Hajar dari suku Afrika. Wih, irenge pol, Bu. Nanti diwastani Siti Hajar, irenge kayak watu. Saking irenge. Tapi Siti Saroh, istri pertamanya Nabi Ibrahim, wala dari suku Babilonia. Kededur lencir kuning irenge bangir, meripaten belalak kulite putih, irenge mincis lambene tipis, meripaten belalak sampai bola matanya niku biru. Terkenal saking cantiknya suku Babilonia, bola matane biru. 11-12 karo bola matane wong gemuruh. Nek Siti Saroh biru kene ijo nek baru duit. Ya kan 11-12. Dan ternyata setelah nikah dengan Siti Hajar beberapa tahun kemudian Nabi Ibrahim nampi dawuh saking ngarsane Gusti Allah kan nglakoni khitan. Karena setelah nikah dengan istri kedua Siti Hajar pun ternyata Nabi Ibrahim boten-boten diparingi anak. Uluh tanggane nggone ngecomprang lewih-lewih pancen. Jebule wong lambe nyinyir iku ora jaman siki tok. Awit zamane Siti Saroh, zamane Nabi Ibrahim, wong lambe-lambe tumbak cucukan ya sepirang-pirang. Mulane kan anake saire. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina, dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata. Engko dhisik sabar aja ditabuh dhisik, dimakna dhisik blong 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 blong. Engko dhisik niate apik, kok disawer ya kudu pengertian. Wis disawer ora langsung ditabuh namanya kan makan gaji buta. Ya ngerti jenengan kuatir kok dhisik aja gugupen dimakna. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah ya tukang ceramah ya manyoret barang. Mboten napa-napa Bu, kula nggih lagi belajar. Sakjane yang namanya sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana itu tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Dan kula kebetulan podo-podo masyarakat umum tahu saya beramaliyahkan NU, tapi kebetulan saya alhamdulillah sering banget ditimbali kali tiang Muhammadiyah untuk ceramah bareng kali warga Muhammadiyah. Bahkan terkadang Piai Muhammadiyah naik nimbali kula matur ngeten, Mbak mumpuni sak mangke kalau pengajian di tempat kami tidak diiringi rebana mboten napa-napa nggih, mboten napa-napa. Kula nek mboten diri rebana malah seneng ora mawin dadak ngetokna duit nyawer barang ya ora apa-apa pancen. Ala wutuh tenggun. Mboten aja dibalik aja dibalik kena. Langsung dirogar dibalik ora apa-apa. Ikhlas engko balik gondok malah repot. Saya sudah belajar biasa diundang Muhammadiyah, warga masyarakat yang heterogen. Mulane kula mboten diringi rebana pun ndak soal. Lah niki karena diringi rebana nggih kula harus menyesuaikan sing kepenak diiringi tung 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 brung tung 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 brung. Matur nuwun Rodotu Nisa, tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu kita. Ketimbang nyinyir nganti nyonyor, mending Nabi rebana. Siti Saroh niku walah sabare luar biasa. Bareng tetangga pada ngucap ya wis bojo maning be bojo nom ora meteng-meteng. Tapi ternyata saking kesabarane Nabi Ibrahim, Siti Saroh dan keluarga, akhirnya ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun, istri kedua yaitu Siti Hajar saged hamil. Namanya anake putrane adalah Nabi Ismail alaihi salam. Terus Siti Saroh kepripun nasibe? Tenang, sabarnya Siti Saroh tetap membuahkan hasil ketika Nabi Ibrahim alaihissalam berusia 100 tahun. Nembelah Siti Saroh saged hamil, putrane diasmani Nabi Ishak alaihi salam. Jadi ternyata Siti Saroh pas lagi hamil Nabi Ibrahim mau usianya pun 100 tahun. Wekdal niku Siti Saroh ngucap kali Gusti Allah, ya Allah, kula niki pada seneng dipun paringi rezeki anak karena niki sing kula harapkan. Tapi kula kok maju dina maju tua.
Napakah kula kuat ya Allah, mulane kanan jenengan sing maringi kula amanah berupa anak, paringono daya kegiatan kangge kula supaya saged melahirkan anak kanthi sehat. Akhire tenanan lahir Nabi Ishak alaihissalam, ora mawi dadak disesar. Zaman ini ora ana sesar. Jangankan zamane Siti Saro, wong zaman ibu-ibu kita mbiyen, mbah-mbah putri, orang nganggo sesar, orang nganggo bius. Biyen kur direwangi dukun bayi, ya Allah, Ki Sartina nggone ngeden mandan angel ya Allah, tulungan Sartina ki muga-muga nggone ngeden kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mien ora pati paseh, Bu. Tapi karena wong mien gentur tapane dukun bayi niku kudu wong salat, harus wong sing rajin salat. Dukun bayi niku wong sing kudu gentur tapane, ahli zikir, seneng maca sholawat, minimal seneng puasa sunnah. Karena dukun bayi kuwi ngrewangi wong babaran taruhane nyawa beloro, nyawane ibune, nyawane putrane. Mien ora nganggo bidan, ora tenaga medis, tidak pakai alat medis. Lah kok bisa mong biyen Allah ngeridoni dukun bayi mung hanya ngucap Al-Fatihah, babar, bruah, bruah, bruah. Bayine selamat, biunge sehat, padahal mung ditongani Al-Fatihah. Lah mbiyen niku nun sewu ora pati paseh nggone ngucap, ora bisa Al-Fatihah, pasehan jenengan malah karo wong biyen. Tapi wong mien karena bersih atine, jujur atine, ahli tirakat gentur tapane, sekali ndonga ya dijabah karo Gusti Allah, doane perek karo Gusti Allah. Wong biyen ora mawi dadak sesar, malah wong mien bar-babaran ora dijahit ora dijahit babar blas malah kudu dilepok-lepok nadrok. Mulane karena mien ora dijahit, wong nembe babaran batuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Ayo pikir bareng. Iki cerita asli temenan. Ayo bayangaken. Ora dijahit. Orang nganggo bius, orang nganggo obat apa-apa kowe. Bar-babaran ku lepok-lepok nadrok. Mulane wong mien batuke sing nembe babaran dipilih si kunir. Unik sing dipilih si kunir batu kok sing garing dalan bayine. Niki wau kula ngucap dukun bayi kuwi wong sing kudu ahli tirakat. Nek ora ahli tirakat dongane tambar. Mulane kenapa mbiyen para pahlawan kita bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Karena masuk akal. Masa bambu runcing lawan bedil-bedile wong Jepang? Masa bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tanke wong Jepang? Masa bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Ternyata para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing sapi turute, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Bukan kebetulan tapi tinakdir saking ngarsane Gusti Allah. Tepuk tangan disit kok. Ki ngomong kayak gue mikir angel gue. Gatukna antara batuk dipilih si kunir tekan bambu runcing wangil gue ngetuk-ngetukna gue. Ulane mbiyen kan diceritakaken saking mbah-mbah kita nek ana pesawat Landa liwat, para pahlawan kita cuman pakai sorbane didongani bismillah Allahu akbar sabet langit makbut, pesawatnya tiba karena nyambung lanjenan gue ini berapa percaya. Mending gue kayak ngenyek banget ya sumpah. Tapi di dunia ini tidak ada senjata yang bahaya. Napa niku nuklir? Napa niku bedile Pak Kapolsek? Pak Kapolsek bawa bedil mboten Pak Kapolsek? Napa niku pistol? Ndak ada Bu senjata yang bahaya. Yang berbahaya adalah yang menggunakan senjata kalau tidak didasari iman dan takwa. Mulane wong mien puasa, wong siki ya puasa, tapi kenapa ampuh donga? Lebih ampuh dongane wong mien ketimbang dongane siki. Karena ngapunten puasane wong mien puasa temenanan, tong-tong blengadan maghrib hanya ngunjuk seteguk air putih. Iftar disit nembe mangan takjil. Akhirnya gone sholat, bar sholat maghrib nembe dahar buka puasa menune besanane. Anane jangan lompong ya jangan lompong, ora nyambel terasi goreng gereh tok wis cukup.
Lah jaman siki wong buka puasa malah geragas. Ora buka apa, sanding-sanding nak. Nang omah wis ana es kelapa muda, es kepengin cendol, dawet, es kopior, es campur, es boba, es maca, es campur bisa teler-telere. Nang omah wis goreng bakwan, es kepengin kentake, es kepengin tahu bakso, es kepengin seblak. Lah, buka puasa kok kabeh-kabeh arep lebok-lebok na weteng. Iki jenenge buka puasa malah gragas. Mulane puasane wong min karo puasane wong siki pada puasa tapi dongane beda. Ampuh dongane wong biyen ketimbang dongane wong siki. Mana aja nyepelekna wong jaman min sekali donga mung Al-Fatihah mandi. Ibaratnya ngeten lah. Tongkate Nabi Musa alaihissalam ketika gedogna nanggone tengah pinggir laut maka tengah laut langsung dadi dalan. Tapi ketika Namrud Firaun menika pasukan yang liwati anane tengah laut menika sing akhire Nabi Musa selamat tapi Firaun sapasukane mati kelelep banyune segara. Niku tongkate Nabi Musa alaihissalam. Umpamane tongkate Nabi Musa alaihissalam kok dicepeng teng mumpuni ya ora mungkin ngarah dadi banyune misah. Boro-boro gedhog-gedhog natok peyajeg. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar karo Naraja Namrud. Tapi kenapa kok Nabi Ibrahim alaihissalam tetap utuh bahkan ketika dibakar malah genine ademe kayak banyu es? Karena ternyata dongane Nabi Ibrahim mandine ku ya mandine seorang nabi. Kulon jenengan yang donga, kulon jenengan ya sholat. Tapi ketika dibakar ya dadi areng geseng Bu. Karena ampuh donga gue beda walaupun pada nggone ibadah nanging kula panjenengan sedaya menungso jaman sakniki ayo kepingin mulyane kaya para wali, mulyane kaya para sahabat Nabi, mulia diakoni dadi umat Kanjeng Nabi, kepingin bahagia ayo duwe tangga sing apik. Orang duwe tangga sing apik ayo dadi tangga sing apik. Minimal ora isa ikut campur karo urusane wong sing duduhake. Tapi nek ana wong kok ana susah sebisa mungkin kita tulung. Ana masalah persoalannya tiang sanes apa mali aib tangga itu padha bae aib dhewe. Ora usah mawi disebarluaskan ben lisane kula panjenengan sedaya adalah lisan sing saged nyelametaken jasad dunya tekan akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka sumber bahagia kepingin duwe kebahagiaan yang kedua bukan darun waseun markabun haniyun duwe kendaraan sing apik tur cepet ben cepet gutul cepet nggone tekan ya gue duwe tangga duwe kanca duwe sedulur sing pada soleh bisa duwe kanca dulur sing soleh dimulai dari kita dadi wong sing apik disit ben duwe tangga sing apik. Amin Allahumma. Kembali malih mau haring urung rampung masalah darun wasiun. Dadi sumber bahagia yang pertama niku ndek omah gede tur apik, duwe ati sing jembar, dada sing lapang, ati sing apik suci. Niku sumber bahagia. Mbok omahe gede magrong-magrong tapi atine cupet. Lanang wadon isine tukaran mawon, jangankan malaikat rahmat, bocah pun boten betah teng daleme wong tua sing isine pada tukaran padudonan. Mula terkadang anak bocah bapake tesi urip, bojo wadon ibune ya tesi sugeng. Tapi si anak rasane status kayak yatim piatu karena ternyata di rumahnya sendiri tidak bisa jadi contoh untuk anak-anaknya. Maka sumber bahagia duwe ati sing apik tur jembar. Lo lagi mboten nyeramain jenengan, lo ceramah karo aku dhewe. Sebab Imam Al-Ghazali niku dawuh tenggene kitabe Al-Ihya Ulumuddin bahwa la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih anak asune. Maaf rada kasar. Menawi terlalu kasar ngucap asu, bahasa aluse asu cara mriki napa, Bu? Segawon. Bahasa aluse asu niku segawon. Bahasa Indonesiane kuwi anjing. Bahasa teng lare alit mbaung utawi guguk. Tapi nek cara bahasa Jepang kirik. Jadi cara bahasa Jepang dhewe ngerti orang ngandel jenengan. Bahasa Jepangnya kirik.
La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ini bukan makna lafdi, tapi ini makna maknawi. Rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan gedung, dan rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan gedung rumah tapi atine menungsa, dan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan baung anjing kiri guguk, tapi asu sing dimaksud Imam Al-Ghazali adalah kotore atine menungsa. Jadi malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia kalamun atine menungsa esi ana najis kotore asu. Maaf dun sewu, senajis-najise asu, jangankan dagingnya, jangankan air liure, wulu telese asu niku ngandung najis. Tapi ngapunten, senajis-najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Senajis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone ngilangaken. Paling susah niku ngilangaken najise atine menungsa. Apa najise atine menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, kemede, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucering, jelantir, kayu upil, kudanil. Tepuk tangan disik ngomong kayak ngeracike angil gue. Telung dina telung wengi ra merem ning ngapalna maninga. Najise atine menungso badhe kalih napa antuke ngilangaken? Paling susah niku ngilangaken najis atine menungso. Jangankan jenengan, kula tukang ceramah mawon atine ya kotor. Jangankan wong awam, jangankan wong nyebeli, kula tukang ceramah mawon esiana najise ati. Wingi nembe kejadian, kula ngaji mandap saking daerah Pagentan. Lah badhe ngaos wonten ing Sigaluh. Pancen wekdal niku kula dadak maring pom bensin Mandiraja karena kula milih teng pom bensin niku musolane adem banget karena ana asene. Banyune wudu adem banget. Dadak saking Pagentan maring Mandiraja numbenge maring Sigaluh, dadak muter. Karena kebiasaan teng musola niku mencen adem banget nggih salat. Lah pas kula badhe salat niku teng tempat wudu, kula sumerep nonton mbah-mbah, bapak-bapak nggih sekitar 70-an punjul lah. Pun kaya lusuh banget. Wong ngangge celana 3/4, kaos oblong bodol, ngangge topi ireng. Lah kula ajeng wudu niku kula sumerep piyambake beto buntelan kresek warna ireng. Kula penasaran, tapi tiangnya mboten ngertos saweg kula perhatikaken. Ternyata niku buntelan kresek ireng, isine celana panjang badhe nggih salat asar. Makranyas atine kula, ki wong jebule ngerti bab sesuci. Nek nyambut gawe nganggo petelesan, tapi nek pas wayahe pinanggih karo Gusti Allah ngangge celana sing bersih. Kula langsung dek kerasa nang ati ya, ki wong sing kudune nampas sebagian amplope nyong. Karena pengajian itu Pak, Bu, ujian seorang mubalik-mubalighah niku tidak hanya di lokasi pengajian begini. Justru ujian niku teng perjalanan. Lah kula niki kan wong dalan. Isuk sore bengi teng perjalanan. Kula jarang bali omah, jarang ketemu bojo. Lah nggih tiap dina nang dalan dan ujian saya itu justru nang dalan. Ana wong kadang keton melasi jebule tukang tipu ya akeh. Tapi kan ra masalah kula niate aweh maringi. Cuma wekdal niku kula ajeng maringi tiang niku mbah-mbah sing umur 70 tahun. Kula salat rumiyin, asistene kula teng kolah teng kamar mandi. Akhire kula salat rumiyin, bar kula salat asistene kula nusuli. Kula cepet-cepet mlebet teng mobil mundhut arta. Pas ajeng mundhut arta asistene kula negur, "Mbak mumpuni sek napa?" Niki lho Mbak, duit mangke paringaken karo mbah-mbah niku. Asisten kula sedaya paham. Nek kula maringi arta berarti onten tiang sing badhe diparingi. Kula jarang maringi tiang niku pakai tangane kula kiambek langsung. Karena kula kuatos Bu nek sing maringi kok mumpuni dan sing diparingi ngertos bahwa sing maringi adalah mumpuni, dikirane pencitraan, mbok dikira nyalon gubernur. Nggih, kula kuatos ben akhirnya kula memang pasrahkan kali supir utawi asisten. Bareng kula paringi, ajeng kula paringi asisten kula niku ngucap, "Mbak mumpuni, mbah-mbah sing nang ajeng musala niku jan ngapunten, kok kayane wong ora beres, bisane ora beres. Nyong weruh semata-mata Mbak mumpuni. Dheweke ki nguyuh ora cewek." Temenan apa? Iya. Lah, kepriwe kuwi critane? Nyong kan arep wudu. Jan nyong weruh nang tempat wudune wong wadon nguyuh ngatar. Ditabrak namaring tembok.
temenan apa? Iya, pancen nanya tak tegur. Mbah, ki tempat wudune wong wadon. Lah kok nguyu nang kene? Ki lho, WC nang ngarep tulisane gede toilet. Gari mlaku 10 langkah kok dadak nguyu nang kene. Bareng tak tegur jenyong merus semata-mata. Ora cewek mung diobat tabirna tok. Selentik bil lebokna maning. Yang terus nandes namaning. Lah berarti kayak nggone salat ora cewek. Ora cewek. Loh, berarti kayak wong ora beres ya, ora beres Mbak Mumpuni. Lah kepriwe ya? Akhirnya mboten sida tak paringi. Bareng mboten sida kula paringi, kula nerusaken perjalanan teng Sigaluh. Ning sedaware kula ceramah teng Sigaluh kula mikir mawon. Kula mikire kok kaya rasane iku ana sing negur kula. Mune negur niku perasaane aku, Mumpuni. Kowe kok sok suci temen kowe. Arep maringi sepira? Wong arep maringi dadak nilai wong cewek apa ora? Kula teng perasaan ki rasane kaya terbayang-bayang kados niku Bu. Ana rasa bersalah padahal kula nggih ora ana kewajiban, menjane maringi sedekah kan sunah. Ora ana kewajiban tapi nang rasa ati niku kula kaya terngiang-ngiang kowe sok suci temen kowe kok. Arep maringi sepira kowe dadak wong nilai cewek apa ora? Borong tek pikir wekdal niku saking Sigaluh kula diantar wangsul teng Temanggung karena wekdal niku kula jeng ceramah pagine teng Magelang. Supir asisten kula sing saking Cilacap. Kula diantar Temanggung, asisten supir kula wangsul teng Cilacap. Sedawane perjalanan ketemu, Bu. Garis besare, garis bawahe, benang merahe ketemu. Oh iya ge, ketemu siki. Nang apa ke wong salat kok ora cewek. Ketemu. Kula nggone mikir jaran mikir temenanan. Menurut jenengan sepele, tapi menurut kula kok jen rasane kaya tukang ceramah ditegur temenan waktu niku. Bisane nggone nguyuh nang tempat wudune wong wadon sepisan. Jenenge mbah-mbah umur 70 tahun niku ora ngerti lambang lanang karo lambang wadon. Kadang-kadang gambare arep pada, mungkin ya ora bisa mahamaken. Jane ya mungkin kepingine nguyu nang tempat wudune wong lanang. Akhire karena ora periksane jelas nanggone tempat wudune wong wadon. Kenapa kok nguyu nang tempat wudune wong wadon? Karena arep nguyuh nang WC pom bensin niku berbayar 2000. Mungkin si mbah-mbah ya mikir lagi ngomangan belangka. Deleng be pancen wong ora ndek duit banget. Masa enggane malah nguyuh bayar 2000. Akhire nguyuh nang tempat wudu. Jane sing ketelu, ya mungkin kowe arep cewek jane. Tapi gugupen disentak nang asistene nyong. Jane asistene nyong ya urun mandan salah jane. Jane nek ora disentak ya nu cewek jane nang tempat wudu gue mau. Nek karena disentak mau diobat abit natok selentik dil lebokna maning. Jane ya nu kayane arep cewek akhire ya nyong sing salah pancen. Nyong sok suci wong arep nulung wong kok dadak nilai wong cewek apa ora. Arep tegoleti maning ya ora